yang tua. Kenapa? Panggil lansia aja kan udah cukup. Lansia. Oke, memenuhi permintaan dari Mbak Jen ya, dikasih satu tembang campur syari. Oke, bareng-bareng bersama Yua Musika, ada juga Mina Jaya Audio ya, dan didukung juga channel YouTube kita ada Mbak Kain. Selamat bekerja ya Mbak ya. Oke, satu tembang monggo. Mas Gale DKK. Basik sesarengan juga musik entertainment. Mina Jaya Audio Legi, Mbah Kain channel YouTube.
Nggih, niki kliuncul sampun dipun pinangkani Mbah Kung. Nggih, Mbak Jen, nyuwun matur duka. suwun nggih. Nggih, menawi niki lare-lare Napa? kenem dadi iringane iki radi agal ngoten nggih. Rodok-rodoknya apa? Rodok Galak. Galak. Oh iya, galak. Padahal aku Nggih. wis ora tau galak wisan ya. Mergo arep budar bojoku diusari. Disari apa jeruk. minyak nyong-nyong? Jeruk. Oh, jeruk. Jadi Buat lim- apa nih? Untu nih. Oh, untune. Jadi ora wani